Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu Guru ugi rencang-rencang ingkang kula bektosi. Puji syukur dhateng Tuhan ingkang sampun nyawasaken rahmat ugi kesarasan. Dadosipun kita sedaya saged ngempal wonten kaping kesempatan menika. Ing pandemi virus COVID-19 niki, kita sedaya kedah ngatos-ngatos sanget lebet njagi kesarasan badan kita sedaya piyambak kersa tiyang benten. Amargi boten sedaya tiyang ingkang terinfeksi virus niki boten keningal kados tiyang sakit. Biasanipun namung sakit enteng ingkang lajeng rumaos boten terinfeksi utawi bahkan tanpa nunjukaken gejala sami pisan. Kita sedaya kedah ilingi amargi niki penyaweran ingkang kedadosan ing masyarakat. Paling utami ing kelompok umur ingkang taksih 6. Seringkali amargi kondisi fisik uga daya kuwawi badanipun lebih langkung sae, dados boten mirengaken jagi jarak. Dadosipun piyambakipun bekto virus niki tanpa gejala uga lajeng nyawuraken dhateng keluargane ingkang menawi langkung rentan kenging sakit, uga daya kuwawi badanipun langkung lemah. Sareh danten punika, monggo kita sedaya ilingi kados pundi sagedahipun kita sedaya bersikap nebet sowani pandemi COVID-19 niki. Dadosipun kita sedaya harapaken kita sedaya sanguh ngiringi kepok menawen penyaweran virus COVID-19. Cekap semanten pidato ingkang saged kula ngantosaken. Inggil miranganipun kula ucapkan matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.